suci madosi manungsa madosi manungsa kang kantun wonten salebeting naraka lah ing menapa wae malaikat Malik berangkat netawi prahing Gusti madosi manungsa ingkang kancret teng neraka jahanam ternyata wonten saestu dicandak dintasne karo malaikat Malik leres ngendikan paduka Gusti piye ternyata wonten kawula paduka ingkang kancret ana nggih wonten wong endi tiyang kedung foto apa tandane teng ilate wonten tulisan Allah asma paduka ngono nggih berarti wonge tau maca syahadat ning aku nate Gusti kapan lek maca wekdal kawinan ki mawon berarti lek maca saumur mek sepisan ping kalih Gusti kapan sepisane kula mireng kabari rabi malih Gusti ya gak apa-apa lebokno swarga maca syahadat tak gak salat gak poso bendina maksiat mlebu swarga tapi keri dhewe wis gosong ning neraka baru klidih-klidih ning swarga pilih keri napa dhisik ning swarga halo muga-muga didhisikne karo Gusti Allah dengan catatan salate lakonana aja mek syahadat aja kaya syair nika jare wis maca syahadat jebule gak gelem nglakoni salate gak tenanan gelem salat lek ana kesempatan salate dienggo sembranan gak wedi akhirat nampa siksaan urip sakarepe dhewe ngaku Islam ora salat penak wae saiki wonge ning kene Salam Muhammad ayo dimusiki nggih tenan ngaji ngene jan penak ngaji terus dikai gamelan karo lagu ngeten iki mangke ngantos jam pira wong kene iki ternyata duduk menungso ngaji nganti subuh gak butuh nguyuh kowe iki Allahumma sholli ala Muhammad ayo
sampean ra usah kandha salat bareng ya marep nyambang ya ora padahal Ramadan gak tahu poso saiki wonge teko tapi sampeyan ora usah kandha-kandha mergo pancen wonge wis rumangsa ana saiki mendeliki kula utawa ana sairan sing ngene ning omah duwe Al-Qur'an ning nyatane bendina sing diwaca mung Qur'an saiki Qur'an ra enek bendina ra maca Qur'an bendina ha nggih mboten tak delok HP-an nggih aku jan iki lek delok model ngene iki paling jenenge Kartini ya